yaksa gora rupa risedeng Narendra yaksa lalaku kang mawa ingkang gembira marang Sesiung metu Prabowo ladal wis mendelong barisaning para Jawata sapa ngaglah ing pangarepan kuwi iki lho Ratuning Gandharwa Bathara Indra ya Bathara Suropati ladal Patih Tunggul Naga yen kena tak eman maragake kukuten gendiram bongkoken gamanmu bali Drohon Simana niatku ngrampit wadya munggah marang kayangan Jonggring Salaka Cetha dadi mangsa iki dewa kudu nyembah dlamakane Gustiku Prabu Kalimataya ora bakal kelakon pangajapmu kowe mung sipating titah ingkang kesandangan ina salah lali apes lan mati ora bakal bisa ngunggahi drajating dewa ora susah kakean bebang ganyang mentah
Sapa ngregancang gedene kliwat ukur. Bathara Bayu. Patih Tunggul Naga. Ana apa? Kukuten wadya balamu baliya menyang Dangkamu. Dewa ora teluk tumungkul. Nganti kukut donya iki aku ora bakal bali ilang nyawamu. Karepe Dik. Wah, pamer kasekten. Ora keduga minggat. Bledug dening Tahana Barat. Kaya mengkono. Dewa-dewa padha mundur. Brahma, kukuten genimu. Kukuten genimu mundur. Dewa nyukoto marang suremprang nyutang yarung-yarung
ing awit namastulama sidam. Kakang Narada, kula piyadi teka saya horeg kawontenaning kayangan Junggring Salaka ing dinten menika. Ulun sumurup bilih mboten kenging sinangga gampil wadya balanipun Prabu Kalimataya. Yayi, reningatanipun para dewa setunggal kewala mboten wonten ing sumboten napaki kridanipun Patih Tunggul Naga menapa dene Harya Sarotama. Nalika para dinten menika lawang sela matengkep ulun tutup kenging kangge ngrantam lampah menapa kedah katindakaken dening Jawata Yayi. Aduh Kakang, inggih. Menawi tetela mekaten kawontenanipun Kakang Narada keparenga tumedhak dhateng Marcapada ngupaya titah ingkang mawa teja jajakana lair miwah batosipun menawi sembada nyirep angkara gung wonten ing kayangan Junggring Salaka menika inggih badhe ulun tetepaken dados mustikaning janma pitataning titah. Ngestaken dawuh paduka. Namung kewala Kakang sampun ngantos sepening pamitang sarta ngantiya kawicaksanan boboting titah ingkang dados jagoning Jawata mboten sadhe ngawu titah nanging mbok menawi badhe wonten ewah-ewahaning kawontenan kanthi tandha tumedhak ing kanugrahan agung Ponang Wahyu Kalimasada nuninggih tumedhak ing ponang kanugrahan ingkang sampun kacetha salebeting wangsit. Mila Kakang ngiras pantes ngawekani badhe andhaping kanugrahan Kalimasada kala wau andika Kakang supados memanuki lampahing kawontenan menika. Kepalang pun Kakang nyuwun pamit Yayi.